Sadi.
Coba balenono kon kumilang. Wilangan para prajurit. Urip kesik. Ambek jenengan ki dawuh kula mboten sanjenengan ki ambak. Menyap Kepripun? coba pul balenono anggon limilang para prajurit tau. Ketuke kaya kene ana 6 kene 4 tau. Napa nggih? Niki kula kan baleni. Baleni. Nggih. Ampun Sunan. Pripun wong taun? Leres ngendikaning jenengan Jeng Dipati iki. Mriki enten sekawan, mriko enten Taun? dalem. Coba golek ana sing keli nang kono wong taun. Salah. Jujugel bawa rene. Anjenengan ki gadah anak buah kok nggih ngeten. Menika ora didikanipun wong taun. Nggih, niki sing marai niki. Sing damel ngeten niki, variasi nopo niki? 46 wong taun. Variasi. Mboten 46 niki ki nggih mboten mangkat latih niku kok. Taun. Taun. Karepe men nang kono. Lungguh. Senajan to kono 6 kene 4 tak wis jangkep to. Nah, Ambo. Angge pun jangkep ngati nek sekawan kali 6. bacutke.
Pripun? Nggo pati. Taun Dalam kandheng kile padha kladen ulah kridaning kaprajuritan wis paripurna. Nanging wong taun iki saketara padha ngasul dhisik. Taun wong taun taun Pripun? nalika semono Nggih. krungu ora? mirang Lungguh. emang banter-banter pamer lebar madang. Lungguh. Taun Dalam. nalika semono aku nampa dawuh saka Rama Sunan Japar Sudik. Sing supaya nglakoni talak brata suwene patang budi. Taun aku ki nang kene rono-rono ngopo? Ah sing mriko ke pandangane luwih apik tanimbang jenengange. Mula dawuhna para surek supaya nyawiske nggon kunjugarke talak brata. Iki yen miturut tetungku wis jangkep wong taun. Mentok tak omong kowe kuwi. Mbok jenengange nek ngendikanke majeng mriki. Mirsani obahe nglambene kula niki. Lambe tikus kok. Lekas. Lungguh. Lekas. Lungguh. Ora parang nesu. Lungguh. Nggih. Kepripun? Kula ken dawuhi napa? Terangane pan kanthi kuping. Rono rangkut dawuhana supaya nyawiske nggon kular jugarke talak brata. Taun Ora usah ganggu, aku gek mijangetake ngendikane Kanjeng Adipati iki lho. Iki aku nek bola-bali kleru. Aduh, Taun mentau. Dalam. Angger kono dung krungu. banter kok mriku. Klek dikon. No. Rene no. Parno ra melu lho iki. Nun, Parno ra melu. turine kan rono rangkut. Mbok sing cetha. Ai kan kenging mawon to wong nyelukino kali kut niku lagi kenging mawon to. Wong sing nyeluki lak lambene kula to. Mboten lambene jenengan. Aki napa jenengan kok usul? Ayo. Ayo no kut rene. Kowe jek tak omongke slamet lho kowe. Maju. Wah. Rene, kowe kuwi kok malah guyu karo aku ngesir apa piye? Awalane kula kalek indahe lak kados mekaten bagus e. Nggih to. Dadi kaya ngeten iki lak mung tuwuk ngetuki jenengan. Sing mboten cetha ngeten iki. Rene iki rene. Rene. Jeng Dipati ki arep njugarake ya. Cepakno borapen. Komplit aja gawe dukane Jeng Dipati ya. Kowe nek ngasih ora manut ya to. Ki malah engko dadi masalah. Gandeng mengko ki iki dawuh saka Jeng Dipati. Lembe nimbali niki. Yo Pak, Rono. Ya tono. Gandeng iki engko nek wis rampungke yo saka kene iki Pak Kadus mak glodok. Warga masyarakat mak glodok. Su engko nek bali ki aku ki kepiye? Ki kudune yo dipenggalake yo. Ket ya. Saiki Jeng Dipati arep ngersake njugarake anggone talak brata. Ya.
Cepakno ubo rampen. Kowe iki manduk-manduk ora ngerti apa manduk le mudeng. Mangkat. Kon mangkat senengane ora. Pripun? Pun kula dawuhaken rono kalian rangkut. Nggih. Taken mlebet. Nggih. Mendhet ubo rampen. Nggih. Kalih nganu ben cukup kabeh. Kula nggih Ki matur nuwun sanget kalian mau tahu. Menawi para sureng menika anggenipun sami ulah kridaning kapradilan sami cukat trincing terginas tahu. Aku lho kok. Mbok ya ora ditumak-tumake ngene lho ya. Tumak-tumake wae lho. Punten dalem sewu Kanjeng Dipati. Niki le rada kegoyan rada suda. Sudah. Nggih. Bojo kula melu. Ditutake satpame kula niku. Nggih. Hah? Iki lho. Ya. Langsung ngene iki kancane. Heh. Jamuga. Nek gelem angkapake, kowe arep upayi apa? Rokok ndi rokokmu? Ndi diplomat? Ora kok watuk ku ya urung lunas. Tenggo saged. Kersane rono kalih rangkut niku nyepakaken sedanten ubo rampen iki. Nggih kok. Terus jenengan ki, ya ora, wis ora blonjo. Ming gari nyepak-nyepake tok gari gawa rene tok kok. Taun omong apa? Niku ngentosiken blonjo para yoga niku. Lagi mboten maduk to. Lho. Sikil iki lho, sikil lho. Ngeten iki Kanjeng Dipati. Piantun Jipang Panulan ngeten iki. Ngertos suasana. Nggih, segep-segep wong ta. Mboten mingeten niki tok. Nek ngertos bendarane ajeng lenggah. Niku mesti gage-gage lenjikake. Ngoten. Niku Lungguh lan. niku pancen didikane kula. Model ingkang sing kados nyawa-nyawa ngeten iki, melas-melas ngeten iki. Dasar ibu ora diniki nyawa-nyawa. Diajarno kene bae. Ya. Iki lho. Agawane kono. Endi mau rono mang? Iki lho jiko ki tekan ngendi? Tekan Grabak apa kepiye to ya? Yo, sak dinteni wong sakmene kae kok. Sak ngantuk. Nggih. Kula nggih nderek bingah jeng pangeran, nggih. Mika giaran menika jan kados gayeng. Nggih, mboten kok mung gayeng mung taun. Nggih, Luar biasa. Mangke tasih wonten malih. Dadi Taun. Kok nono ndasing ditekel dulu. Mas, iki kepiye Mas karepe Mas? Tahun wingi ki ora ngene iki lho Mas. Oh lho, taun wingi ku ora ngene iki lho. Kowe iki mbok ya sing rada nganu sithik lho. Iki Kanjeng Dipati ki ngersakake, kok ming trimo buntut. Niki para kamera niki sekseni buntut nggih niki. Kok ora ngetok-etokake. Taun. Dalam Menika sampun cuma wis ubur ampen. Momen taun kita paring pandumu. Menika dusun kembangan mriki ngawontenaken merti dusun mung taun. dados kembangan mriki nembe merengeti dusun. Nggih. Kembangan mriki tasih wewengkon pundi nggih Kanjeng Dipati nggih? Ngasinan mung taun. Lho, Ngasinan. ngasinan niku tasih tumut pundi nggih? Takon bocah-bocah mung taun.
Ngasinan ki melu ngendi cah? Eh, Wong ijazah kecamatan karo kuwi kok ora ngerti to. jenengan ngertos mboten? Ngablak iki lho. Tasih tumut ngablak. Ngablak. Ya bener. Ya ape? Do meneng. Taun disuwunke karo Gusti Kang Agarya Lupa. Kabeh men diparing slamet. Ayam-ayam tita titi tentrem taun. Nggih. Nggih sak gaduk-gaduke kula nggih Jeng Dipati. Nggih. Menika ajeng njugaraken talak brata panjenengan. Nggih, cekak-ceket buru cukup. Nggih, buru cukup. Ampun Ora tang buntut. buntut nggih mboten napa-napa. Nika aja selak nunggu liyan-liyane. Nggih to? Nggih, betul. Para sreng, sadi maju. Maju kabeh, maju. Do nang pojokange do ngopo? Ora ninggal pemusik. Ora kena. Ojo. Nggih. Kanjeng Adipati arep njugarake anggone talak brata. Padha disekseni ya. Muga-muga wae desa kene sak lebare mereti dusun kene paringono slamet tata titi tentrem gemah ripah lo jinawi. Gampang anggone golek sandang kelawan pangan. Muga-muga sing bakul ya paringi lancar, sing tani ya paringi metu sing akeh. Setahun iki dipentasake meneh. Lah ya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma barik lana sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahumma sholli ala sayyidina la ilaha illallah. Allahu akbar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wis ngono wae. Sing penting ki donga ki barokai. Taun wis paripurna nggon itu kok. Sampun. Kaya ora patek cethuk. Ora kok lepati cetha cah. Bal mau ki megak wedang aku lho cah. Dadi iki kurang seret ngono. Kurang lunyu ngono. Ayo do dikersakake. Iras karo nunggu. Apa men taun? Dereng tunggal lak dereng metu Jeng Dipati niki. Nggih. Didom sing rata. Buntute, engko. Nek ki wayu buntute. Wong taun nek sing lumrah ki ya ingkung to, Kang. Iki kok buntut. Mboten napa-napa sak enten mawon. Nggih. Rebat cekap. Tulung! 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 Jeng Adipati tulung! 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 Lugo. Dikok nang ndi? Taun wargi sik. Kurup karo lendonga ora cetha wong taun. Ora. Akan cetha kepripun wong gesek niki kok. Niku direken simbok. Lesupet pun garing gak ngoten. Kon gen jajal ngoten. Maksude simbok niku rak kon jajal kathah to. Malah tak gen jajal. Oh, antarane kathok karo wong wedok. Alo kon aku rono kok wis layi.
Enak. Anjur kowe ming rene iki ming laporan ngono kuwi. Urung awon. Arep omong apa? Lali. Heh? Lali. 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 Diling-iling sih. Mangan, yo. Dadi pangan dikersakake. Ben golek garing. Loro untu. Ora sah. Nek Oke, kene ora jadi. tegas. Nek iwak entek oke. Duwe gawe apa perlu apa? Momen taun takonono sing cetha. Sinten? Ayo kuwi bocah loro kuwi. Mbok mengastoni iki, niki dasta damel napa? Entek kisik. Ayo. Kepripun niki? Ono apa? Kowe iki lak yo sing sok ngaritake jaran gagak rimang kuwi to. Sinten nang mriki ke bar supit kok ngalih gagak rimang. Kowe berarti. Nek menawi leres jen. Oh. Hah? Tak anuke. Ora apa-apa, sesuk. Taun. Nek tak anu iki apa lho? Alah jenengan nggih paham to. Wah, mboten paham oleh. Taun buka. Tanya. Mbon apa dereng iki? Wis matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur. Wahyu ndi iki? Umpetan kowe, Pak. Matur sing cetha kowe, Pak. Weh. Lah. Nang kene. Sing arep matur nang kene. Nang kene iki wong lho. Teng pundi niku? Ora. Mboten enten kok. Ora matur cetha. Iya, iki gak diperlokke wong kene kok malah walah. Lenggah. Wong sepuh tenanangan. Aduh. Nyepit. Sikil. Oh, matur sing Matur. apa kok tawang tangis? Nggih. Do meneng. Omong. Menang. Ora. Aturane kan meneng. Iki sing tak kon meneng kuwi. Wah mentaun toh. Ampun. Matur. Mangke tenggone Apa Wahyu iki? mawon ya ajeng raup kula. Ajeng matur napa makiring? Kadik, Dalem. iki aku jende kesabaran. Yen kowe ora gelem mati. Tas iki mburi iki selak ana werna-werna. Dos jeng. Ha nek cincing-cincing sarung Iki sing maturke kowe apa kuwi? kula Ayo tas. lenggah-rien. Arep Lenggah. Ngoten. Ngeten jeng Dipati. Kula wau nak yang kali nembe ngeterke supit niku dereng mantun malah pun tumut ngrumput wonten ing Desa Kembangan. Dumadaan jeng Dipati. Dumadaan apa? Wonten priya ageng kalih ingkang sanget jan ganteng-ganteng nika. Ono piyayi loro. Nggih. Terus Nggih.
Ampun mendelik, wedi kula nek mendelik. Sak banjure kepiye? Lajeng Kyai kali menika tanglet dateng kula njeng. Lek, kowe ki ngopo Lek? Ngoten. Aku lho nggih jawab to. Kula niku nembe ngrumputke pakan gagak rimang. Taun, agak ming wong arit. Nggih. Baturke nang Kembangan. Kene iki nggon wong alit. Ya nggone wong alus. Ora samatur sing kaya ngono kuwi. Ha pancen ngrumput kok wong kula mriki niku mboten ajeng laporan lek arep bayar pajak niku mboten kok. Matur gurun sing dipati Ajeng teruske mboten iki. Nek mboten kula tak wangsul. Bali ini ora oleh apa-apa. Bali yo. Iki wis diponto-ponto iki lho. Kepiye, Pak? Bali tak bagi dhewe kono. Kon bali pokoknya aku Pak. Ayo, maju. Age ngoten niku. Kula nembe ngrumput damel pakan gagak rimang terus tak ngerti. Ngoten. Njur ngeten. Kyai kali niku maringi layang dateng kula mboten sronto kula lek ngeyel kula dereng angsal ngrumput. Dumadan teko dicok manuke adik kula niku Kanjeng. Apa pindho niki manuke? Sing umum kuwi rak ya kuping sing diperluku ora kok manuk. Niki manuk Kanjeng. Ayo mulai coba. Aturno, napa lho? Kowe aja layange nang ndi? Walah kan aku mau kae. Lah ngendi ngono. Gawa apa ora? Tahun. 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 Leren sing kendang. Menika menawi badhe pirsa lecek kethek. Niku kethek ogleng niki. Tahun. Sambat-sambating pekatik. Dikanteni nawala. Sing kudune kunjuk marang aku tau. Kalih niki kula diparingi Mas Pices Rajabraya. Kowe nampa pewehi saka bangunan. Damel nambani si anu yang sampun diketok menika Kanjeng. Apa jipang panulat kurang bodoh? Lah niki mboten kirang. Kowe ora untal ora badhek Niki pun sasi mboten bayaran kali jenengan kok. Maju. Shit. Entah. Nek arto kok Sing nampa sapa? Tahu. Ajaran. Kowe ora tau majang kowe. mangki Kowe paron. ora tau majang. Mangki paron niki. Nampa pawehi saka Kanjeng. Ora tau majang kowe. Paron. Ora tau majang. Kowe ora tau majang kowe. Gawe aku kowe, Tahun. Lungguh. Paron. Lungguh. Paron jeng. Paron. Urun mboten. Paron. Menang. diplomat ya. Sing ngenahi iki. Tahun. Panku iki cah blajak tau. Abdi dalem. Yo. Ning padha wigatekno. Iki nawala tak pocong tau. Saged.
Ayo ora nek wakil 5 tahun. Apa ternyata tulisannya kok? Miyosipun nangkin toko katur dateng dika Kang Mas Dipati Laut kanggo aku Kangge panjenengan. yo Ria penang sang wong agung kang mengku bumi jipang sinuyutan sagung kawula nipun dasar satriya Jentara turasing nalendra tambi ojo begitu Taun nawala pangalembono saka Sultan Hadiwijaya Pangalembono. yo Saking Sultan Hadiwijaya. yo nanging iki isih ana bacuti Tasih wonten bacotipun. rono rangkut mula padha rungokno mung satitik cacatira nalika ing kudus panti kaya patra kaya wong cepet ketu prawira yakini ayo tanding aku menang sambah tuwa sun kantiku benawi singo leno ingsun dikasirah ibu Sawisnu Kakak Rimah kanggo basa perang